saking dampar pinanganten sekalian kapurwakan kanthi lepas sing dhuwur lepas sing cinela jering galih moho ngarsa lumarat pringesaning rama lan ibu repepeh pinanganten kakung anganti garwa kinasih sowan marang kersaning rama lan ibu dupi wis dumugi papan kang tinuju sigra tumungkul hamari kelu yayah konjung ing bangkala wadanane asta tumumpang ing jenggoning rama lan ibu anyanyadang donga pangestu sinartan memintosa wilasa nugraning Gusti Kang Maha Nasa mugia bebrayanira lestari widodo manggih yuwana kalis salwiring rupido sesedukan genira angares padane kang rama lan ibu mangkono pangudha rasaning riyak tias lamun kawedaring lisan duh rama ibu jimat pepunden kula ngaturaken sungkem pangabekti mugia kunjuk sahandap pepodo panjenengan ugi kula ngaturaken sedaya kalepatan ingkang kula sandhang awit maksih timur ngantos diwasa tansah hanggung ginunggung ginulawentak satemah adhem repot saha ribetipun rama lan ibu ugi kula nyuwun tambahing pangestu mugi anggen kula ngembat-embat dandap watanging drayat tansah tinuntun ing raing kautaman satemah sarwa sarwi manggih kaleresan duh anak kunggir bocah bagus lan sira bocah ayu wis ndak tampa kabeh aturmu yo nggir tiba sapadha-padha wong tuwa mono bisane mung tutur lan sembur kang tumanjane bisa dadi teteken sawangsa nemu kalungan sarta cecowok samangsa nemu pepeteng wong bebojoan ngono kudu linambaran rasa sih sinisian menggo wedine mengkene yo kira ing sakureping langit salumahing bumi iki ora ana barang kang beda nanging yen kekarone duweni rasa sih sinisian ing kono yekti ora ana barang kang beda tegese kabeh sarwa padha tresnani padha tanggung jawabe lan padha kewajibane kang angka loro tumibane pesti ketemune jodoh lan tumekane kabejang mau muga ngono panguwasaning Gusti tulus kabeh tumindak kudu tinalati luwih dhisik aja kesusu mundhak keliru aja gumampang mundhak ketunjang-tunjang aja sembrono mundhak nemu gudha rencana becik sing prasaja dimen mulya sing waspada dimen raharja sing ati-ati dimen ora nemu belahi sing tumumen gronira ibadah mring Gusti Gusti Kang Maha Murah merga yomong ing panjenengane tu ing panyuwunan rikalane nemoni lakon apa wae kang pungkasan kula piwulang kumarang sira sakloro
sinawung ing sesanti paripurna pinanganten nindakaken adicara sungkem konjuk rama ibu daya-daya wangsul ing sasana sekawit nggih wujuding kursi rinenggo malah bingung karo tukang foto ya Mbak. Kawis tinggal kinangaken putri sembah kalbu kunjung garwa boten ateges nyembah sepadaning tintang nanging tuhu ngrumaso yen to pinanganten kakung mujudaken guru laki tumrap ing budaya rekun ingkang paring kedah dipun suwitani lahir terusing batin donya kemenging belahan paripurna nindakaken adicara sungkem nanging daya-daya pinanganten sekalian nindakaken adicara kacar bujur guna tompo kaya pramila kunjung kadang kula juru rias monggo daya-daya kapratitisaken nomping adicara kacar bujur adicara kerobongan wujudaken adicara adat Widiwidana ingkang kasengker ing Laladan Karampatian wonten ing adicara pahargyan kemanten adat budaya diluhung ingkang tuhu parikedah dipun lestantunaken jumbuh kalih dawuh Gusti ingkang kapacan wonten Gusti Kamulya Ari jalu kawamuna lan jijring kriya luwih senggoda tinimbang wanita. Pramila kinarya gegambaran pinanganten kakung ngastu Siti Lamkus ingkang isinipun kacang kawak dening kawak arta ecek. Kinarya pralamita kaskaya guna kaya naring sedya murih bebraya temanten salimbing tasah kasinungan sandang lan buku. Kacar kunjul guna tompo kaya tinampi diri pinanganten katan wonten ing kamarip dene suku pratandha bilih pinanganten putri bakal dados panodya ingkang gemi nastiti lan hati-hati kacar kunjul guna tompo kaya diri pinanganten kekalih arsa katitipaken dhumateng ingkang ibu pinanganten putri Suku pratandha yen rama ibu minangka tepa palupi Genira Lestari Daud Palakrami ugi mujudaken paminta berkah pangestu mugi dening mawon balisma pinanganten sanebet tansah kasungan sandang boga warastra satemah bagya mulya kang jaba Janggeping adicara kerobongan nggih adicara Dahar Kembul Sekolah Alimah Dahar Kembul Bojondro Wino pinanganten sekalian tegese dahar sesarengan kahanan kang katon wujudaken piwucal utami kadya raos ingkang wonten ing dedaharan ana raos asin manis pahitan getir
Sedaya kala wau minangka pasamuan yen teglaring alam gesang anane mung sajudu. Ana bungah, ana susah, ana lanang, ana wadon, ana awan, ana wengi. Tegese aku jantraning jagat wis pinurba dening panguwasan Gusti. Bebasan kridane ngati ora kuat bedah kutaning pasti budidayane manungsa. Tanpa wong kodrat ingkang maha kaos. Nanging kandhili nambaran tresna kang suci kekalih wis kasopon janji. Bakal sabaya mulya, sabaya mukti. Wujuding dedaharan ugi senebat sekul jemuk. Mengku perlambang jemukaken jiwa raganing pinangan sekalian. Ing pangajab mugi tansah manunggal dadya sawiji. Kadya manunggaling surya lan padhange. Lintang rembulan lan wengi. Kawis tinggal pinanganten pinaringan unjukan tirta wening mengku perlambang jroning mangun bali wisma Mbak Nurani lan Priya Gutama tansah nambaran kanthi wening penggalih meneping kalbu pertamu paripurna adicara kerbungan ning adicara sungkem pangabekten kalajengaken dahar kebulan kacar bujur sampun linampan kanthi lus raharja kali silu bintang sambika pramila kunjuk ngadanggala sikat jati manunggal kepargoti daya kasih ungeling gending mugi rahayu daya-daya dijawa wali matur haurus